Salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hauli minal ahwali muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wala quwwata illa billah, ma ba'd. Monggo kita terasakan ngaos kitab Hidayatur Rahman surah Al-Baqarah nomor 296 halaman 214. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara ilal mala'i min bani Israila min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahu mub'ath lana malika إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Ana ta ora ningali sira ya Muhammad utawa apa ora weruh sira ya Muhammad maring critane kaum Bani Israil saking sawuse wafate Sayyidina Musa alaihissalam. Nalikane padha matur kaum kabeh maring nabine iki zaman, yaiku Nabi Samuel. Ya Samuel, iki mang nabi niku kathah niki sawuse Nabi Musa wonten namine Nabi Samuel. Banyak nabi, kok konon sampai ribuan, setiap zaman ada nabinya. Cuma nabi sing wajib kita kawruhi ana pira? Wonten selangkung. Samuel, kula aturi ngadekaken ratu kang supados ngratoni ing kawula sedaya, dados mangke kula saged perang sabil kalian menika ratu lajeng dados runtut agami kula. Ngendika Nabi Samuel, ya kaumi, mbok menawa sira kabeh lamun den perintah perang, diperdoake perang, menawa ora padha gelem sira kabeh. Nuli padha matur kaum, punapa sebabe kok kula dados mboten purun perang? Tentu sira kabeh muni kados pundi hale lara-lara kula sedaya sampun dipun dalaken saking negari lan sampun pisah kalian lari-lari kula iku wektu anak-anake wis den pateni karo ratu kafir. Nyoto basa den perdoake perang fisabilillah, monggo padha mingu kaum kabeh jare ora wani. Anging sithik kang ora mingu Wani karo musuhe yaiku kaum kang bisa ngliwati bengawan bareng karo Raja Jalut. Allah iku ngudaneni ing wong kang padha zalim-zalim kabeh. Ini ada cerita dulu pada zamannya Bani Israel, setelah Nabi Musa itu ada nabi yang diminta oleh kaumnya, dalam hal ini Nabi Samuel. Kaumnya minta, mbok yo kita ini diberi raja pemimpin yang bisa ngajak perang. Kira-kira ben iso perang niku ben iso untuk ganjaran perang. Padahal nak pingin untuk ganjaran perang niku ora kudu mesti perang, ya. Kaya ning Indonesia ini ora negara perang, negara damai. Jenengan nak pingin untuk ganjaran jihad niku termasuk seperti hari ini. Kita ngaji, mengaji dan mengajar itu ganjarannya padha kaya jihad. Ana meneh nak duwe wong tuwa lara, stroke, jenengan rumati niku ya ganjarane kaya jihad. Tau ana sahabat, "Ya Rasulullah, kula pingin jihad, ya Rasul." Lah, kowe wong wong tuwa apa ora gadah? Wis sepuh-sepuh. Nah, cara saiki yo lorone stroke, stroke. Tulisannya stroke ya. Nah, iku mbok ladeni wis ganjarane kaya jihad. Ana meneh hadis niku, "Ya Rasulullah, kula pingin jihad," garwane Kanjeng Nabi. Jare Kanjeng Nabi, al hajjul mabrur jihad fisabilillah. Kowe haji mabrur niku ya jihad fisabilillah. Lah, iki ana kaum sawise Nabi Musa niku gitu. Ngendikan karo Nabi ini, mbok yo kami itu diutus seorang raja yang kita bisa perang bersama mereka fisabilillah, perang bersama dia. Dijawab, iki nak misale tenan ono diwajibi, paling-paling awakmu itu wegah, khawatir engko nak mati, khawatir engko nak ditundung saka negarane karena kalah perang, maka harus keluar, diusir. Terus Anda itu nanti paling ya menjadi orang-orang yang takut. Nah, akhirnya tenan diwajibke tenan. Falamma kutiba alaika tawallau illa, akhirnya do mengo, do wegah perang, wedi. Mau perang niku jarakmu apa njur kaya wong dolanan. Dolanan sit apa? Dolanan, nak dolanan pentung-pentungan mung paling mlentung. Lah, iki dolanan kok nyawane ilang salawase. Nah, iki nek ora wong sing imane tebel. Makanya dulu zaman penjajahan, orang-orang yang ikut memperjuangkan kemerdekaan Indonesia, saudara-saudara kita, guru-guru kita, kiai-kiai kita, sebangsa setanah air. Itu memang betul-betul wis memang ora di pikiran. Aku engko nak kepleset piye, aku engko nak napa? Terluka bagaimana? Ndak. Mereka hanya ingin bagaimana merdeka, mati rapopo. Karena mati adalah surga. Oh, ngoten. Nah, saiki ngomong ya gampang. Tapi dipraktekke engko kadang-kadang nangis ora wani. Tur jangan memancing air yang sudah tenang. Ning Indonesia niki negarane mboten negara perang, dadi aja gawe kisruh. Ya, mari jaga perdamaian, toleransi yang sudah terjadi, sing wis ana iki dirawat. NKRI, PBNU ya, PBNU Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI dan Undang-Undang Dasar 45. Niki nyeritake zaman Bani Israel riyen. Dalam konteks keindonesiaan dulu juga pernah terjadi. Nah, sekarang ini sudah merdeka, awake dhewe uripe kepenak ngeten iki, ayo dijogo. Kalau ada kekurangannya ya mari kita benahi bersama. Omah kuwi nak rusak ora kudu dibrukke omahe, tapi direnovasi, diresiki. Omah kok kotor niku diresiki, ora kudu diobong. Paham? Nah, kok negara misalnya ono ora benere, nah, ya mari kita benahi bersama. Kontribusimu ki apa? Aja mung ngelek-ngelek tok. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lahum nabiyuhum innallaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Lan ngendika Nabi Samuel maring kaume. Setuhune Allah iku temen wis ngutus ing Raja Talut ngratoni maring sira kabeh. Iki lho ana Raja Talut. Qalu anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal. Qala innallaha astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Bar dikandhani ada seorang raja namanya Raja Talut. Padha matur kaum maring Nabi Samuel. Kados pundi Raja Talut kok lajeng ngratoni dhateng kula sedaya? Bagaimana mungkin ini kok rajanya bisa diberikan ke dia? Talut ini tidak termasuk orang ningrat. Lah kok malah didadekke raja. Lan malih Talut menika mboten keparingan kejembaran arta, dhek iki ora sugih. Kang supaya dados kenging damel mitulungi jumenengipun keraton. Memang kadang-kadang ngoten niku. Pemimpin itu tidak mesti lahir dari keluarga yang kaya. Iki pernah terjadi. Ana raja sing dipek dadi raja asale dari keluarga yang tidak punya walam yu'ta sa'atam minal mal, tidak punya harta yang melimpah, diprotes. Qala innallaha astafahu alaikum. Ngendika Nabi Samuel sak temene Allah iku wis milih ing Talut ngratoni ing sira kabeh. Ya, jadi urusan pimpinan niku ternyata ana kaitane karo pilihane Gusti Allah. Sehingga ana wong nyalon pimpinan apa wae dalam satu level tertentu, mulai dari RT, RW, lurah, camat, wali kota, gubernur, sampai presiden, ya. Niku ada campur tangannya Allah. Innastofahu alaikum. Allah memilih. Nah, Gusti Allah mboten semilih, mboten saged. Takdir niku wonten. Mane ana wong nyalon terus ora tau dadi, wonten mboten? Nah, niku jenenge apa jenenge? Calon abadi. Nah, calon abadi nyalon ora tau dadi, kan wonten. Nah, makanya ini kita mendapat pelajaran. Innallaha astafahu alaikum. Sesungguhnya Allah telah memilih Talut sebagai raja meskipun ora patek sugih. Tapi nek saiki awakmu pengin nyalon ya kudu sugih. Nah, ora sugih kudu utang. Nah, utang ora iso bayar, bunuh diri. Nah, tahu ana to ya? Kejadian 10 tahun yang lalu di Semarang. Wonten masih teringat ya? Calonan wali kota dulu yang pernah pasangannya kalah terus bunuh diri, masuk koran tuh ada. Masih ingat ya? Nah. Iki nak cara saiki kudu nyalon iku ndek modal. Nah, modalnya miliaran. Dan iki raja niki ora patek sugih, tapi Allah tetapkan dia, Allah angkat dia menjadi seorang raja. Diprotes karo wargane. Tapi dijawab karo Nabi Samuel, Allah telah memilih dia, memilih Talut ngratoni ing sira kabeh lan paring kacek Allah ing Talut ing dalam kejembaran ilmune. Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Dia ini memiliki ilmu yang luas. Lan ing dalam jisime lan ana iku Talut ngalim-ngalimi Bani Israil lan gedhe-gedhene wong Bani Israil ing dalam dedeke lan baguse. Iki catatan buat kita semua. Sehingga pemimpin itu satu sing berilmu. Nah niki ya. Zadu basatan fil ilmi, sing berilmu, sing pinter. Ora kudu sing sugih kudune. Yang kedua wal jism. Ya. Pemimpin itu harus memiliki fisik yang kuat. Ini bener nih. Jajal jenengan perhatikan para pemimpin daerah. Sedino itu kunjungan berapa tempat? Minimal 6 sampai 7 tempat. Dulu pas Pak Wali ke sini itu saya tanya sehari itu kunjungannya berapa tempat Pak Wali? Minimal 6. Jajal. Oh ya awakmu ibar kok kene kok terus ning ndi ya? Wah acara teh sedino 2 nggon 3 nggon wis ngelu to awakmu. Lah iki kok ngantek 6 nggon ben dino. Ini kelasnya kayak wali kota. Bagaimana kalau kelasnya gubernur? Makanya kalau ada pejabat kok nggo forwarder ngiung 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 ngiung, awakmu aja nesu. Kumaki watune pejabat tuh. Iku ngoyak wektu dul. Sedina kuwi Sekian tempat kudu rono rono rono, maksudnya ben cepet. Pikiranmu sing husnudon, aja pikiranmu kotor suudon karo pejabat. Ya ana sing napa, pejabat elek, tapi kan oknume. Tapi jabatan itu sebetulnya kan amanah. Nah, niki kudu awake kuat, nah ora kuat apa mosak masuk angin terus. "Halo, Pak Gubernur, ini harus, waduh, aku kayak ngeluh ngeluh kok bendino, Pak Gubernur." Kan iso. Makanya ini Al-Quran ini sebetulnya memberi isyarat kepada kita ya, calon pemimpin itu harus wazadahu basthatan fil ilmi wal jism, intelektualnya jalan, fisiknya juga jalan. Oh iya, apa tuh iki, kelas RT wis kesel kok ya. Ana wong tahlilan malam Jumat, tahlilan, oh, wong mantu ana. Oh, nek ning desa RT wis berkelas ya, kon nyambut ya, sambutan Bapak Ketua RT. Wah. Makanya awake kudu sehat. Wong kiai mawon niku, wong kiai mawon niku nek awake ora sehat niku ya rada ngelu ya kan. Bar mulang kene, pengajian ning ndi, pengajian lho kuwi yo sak gawean dhewe lho. Bendino tiap wengi metu ana pengajian ku awak ya lempoh. Aku nak tak rasake napas laris ngono kuwi. Niku ya kesel iki, Pak Yudi. Lho, iki poin pimpinan, makanya Quran mengatakan dadi pemimpin kuwi ya ora mung pinter tok, wal jism, awake kudu kuat. Fisiknya harus sehat. Nah, kaya niki wau, sapa, Thalut mau. Ana lha iki mau dhek iku dedeke gedhe ya, baguse ya entuk. Nah, iki nek dijelasin bahasa baguse barang ya penting jenenge. Pemimpin soto bagus ya penting, ya. Dadi nek disawang fotone iki rada anu, pantes sih. Ah, ya mosok fotone templekke raine kaya kethek. Kan yo anu, apa jenenge iki ora pantes. Ini main ditulis oleh bahasa Darat ini, gede-gedene wong Bani Israel ing dalam dedeke. Jadi fisiknya tinggi, keker. Lan baguse, nah, face-nya apa? Interesting, good looking. Nah, didelok iki nyenengke. Pas ke poster ning Facebook iki pantes. Nah, orang malah opo gila nih. Nah, ini fisik ya, yo kuat, yo apa? Yo bagus, yo ora lora-loronan. Nah, ana dene Allah Subhanahu wa taala iku dat kang maringi kraton ing wong kang sakersane. Allah itu memberikan kerajaan mayyasya. Sak senenge. Sapa sing dipilih Gusti Allah. Makanya itu pulung kan. Jenengan ngertos pulung mboten? Aku mbiyen ora percaya, tapi setelah diceritani teman-teman yang melihat sendiri itu saya percaya. Ana coblosan lurah misalnya ya. Coblosannya sesuk jam 8. Nah, misalnya engko esuk jam 8 ya. Mangkih dalu itu jam sekitar jam 12 sampai jam 2 itu ndelokno langit. Nanti itu ada istilah daru, nak cara wong desa ya. Daru, koyok sinar cahaya. Ki engko mlebu ning ndi? Oh, tiba ning omahe si fulan. Nah, sing dadi si fulan. Meskipun secara rasio itu si fulan ora mungkin menang. Dari kalah popularitas, kalah sugih, kalah fisik, ya, wong elek, bladus, ireng, cendik, cilik, ngentutan, ngantukan isan. Tapi nanti lihat faktanya. Sing menang si fulan. Kula sing nyritani rencang niku bapake mung alumni Futuhiyah. Ijazah Futuhiyah sing ketika itu stempel Futuhiyah sing nandatangani Mbah Yai Muslih ketika itu. Kalah karo sing tanda tangan negeri. Lho, niku tanding, delalah menang sing alumni Futuhiyah. Secara nalar matematika niku ora masuk. Tapi niku ana sing weruh. Malam-malam itu ada sinar jatuh di rumah niku. Nah, ini wallahu yu'ti mulkahu mayyasha. Allah memberikan kerajaannya itu kepada siapa saja yang dikehendaki. Niki kudu jenengan sadar ngeten. Nah, ana wong nyalon DPR ora dadi, ya memang ora takdiri. Wis ngentokke duit miliaran, gitu. Nyebar sarung, nyebar sembako, nyebar apa paving, nyebar wis pokoke pengene dadi. Ternyata ora dadi. Wah, akhirnya pavingnya cukile meneh. Ora dadi pavingnya jupuki meneh go mulih. Ya Allah, pasire keruk. Semene lebokke sak neh. Nah, wallahu yu'ti mulkahu. Iki pelajaran ya, pelajaran hidup. Iki donya niku wonten apa? Takdiri. Utawi Allah iku kang jembar fadhole, kang ngudaneni. Allah wasi'un. Allah niku jembar, jembar anugrahe. Nah, iku dadi wong rasa cilik aten. Wah, aku ning kene ora iso eksis ya, golek eksis sing kono. Nah, ning kene rezekiku kurang ya golek rezeki sing ning kono. Nah, donya iki jembar. Aku ning kene sodok piye ya golek ning kono. Wasiun. Gusti Allah niku jembar anugrahe, jembar panggonane. Gusti Allah niku maha ya, paring, wis ora usah bingung. Ana wong kadang cilik aten. Awakmu cilik aten niku biasane sering lora-loro krana pikirane ora positif thinking. Atine cupet, nesunan, susahan. Ana wong model ngono kuwi marane wali. Niki kiai. Kyai, kula niki atine sumpek. Ngrasake urip niku jeleh kula, pengin mati mawon ning mboten saged mati-mati. Ngono, tak kei ijazah ya. Nggih. Golek kresek, tas kresek. Nggih. Terus engko iseni uyah. Ngerti uyah? Uyah karo uyah iki beda. Nah, kacek sithik. Tau ngrasake kowe. Padha asine. Uyah, nggih. Terus ngapake? Golek gelas. Gelas. Wis, kai banyu. Nggih. Soki uyah. Ombe. Asin, Mbah Yai, asin. Ya, asin toh. Iki mau sak tekem gue ning gelas asin. Saya golek ember, banyu ember. Nggih. Ember. Kayak banyu kebak. Uyahe padha sak tekem. Les. Ombe. Mboten petoso asin nggih, sekedhik. Nah. Ayo saiki ning kali ya. Kali buanter banyune. Nggih. Iki enak ambune enak, rasane enak. Apa jenenge iki? Bening. Dari sumberan sing asli saka pegunungan. Kayak ana uyah sak gegem. Yuk. Ombe. Rasane nggih tetep anyep, boten asin. Paham durung ae? Atimu enak sak gelas, kowe ndek masalah apa wae, rasane sumpek. Hawane kudu nesu. Ketoke ora ana jalan keluar, soalnya atimu sak kepel kaya gelas. Tapi nek atimu sak ember, kuwi iki ya sodok nesu ning ora pateka. Beda karo atimu sak gelas. Nek atimu sak gelas ki mau mripat, irung, cangkem klumpuk dadi siji. Njur piye ra? Gambar karikatur ya. Tapi nek atimu sak ember niku atine sodok lodang, ora patek nesunan. Tapi nek atimu kok koyok kali, atimu kok sak segoro, atimu kok sak jumblengan gede, ndek masalah biasa. Gusti Allah wasiun. Paham mboten? Jadi masalah niku tergantung bagaimana kita menyikapi. Nah, atine lodang, atine ahli dzikir, wis tenang wae. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Atine gawe dzikir, ya toh, akhirnya atine dadi tenang, santai. Alimun, Gusti Allah niku maha ngudaneni. Iki belajar ilmu napa? Ilmu ati, ngaji niku ngajar jiwa. Nata ati. Gusti Allah maha ngudaneni ngeten iki nek wong wis paham, ya ora patek sumelang. Kadang ana wong niku nek napa? Nek ndonga niku ngantek kaya-kaya Gusti Allah dituturi. Oh, para wali niku nek ndonga ora patek suwe, ora patek kakean. Dongane cukup Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Monggo Yai niki barokahi dongane nganten Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Ya ini kula ajeng buka toko niki benjing launching. Rabbana atina fid dunya. Ya ini kok kabeh dongane Rabbana atina fid dunya, jenengan apal napa mboten to? Gusti Allah niku Maha ngaweruhi. Kowe ndonga apa wae iki wis ning kono ana kabeh. Ya Allah, berikan aku kebahagiaan, kebaikan di dunia. Kowe pengin tokomu laris, fid dunya hasanah. Awakmu sehat, fid dunya hasanah. Kowe pengen apa neh mau? Ngantene ben langgeng, fid dunya hasanah. Ben ngibadahe istiqomah, wa fil akhirati hasanah. Wis, dungane niku tok. Riyen abahe kula niku nak ngijazai tiang-tiang sing do rezekine seret niku kon maca niku wau, donga niku. Sing dikathahke nak masalah rezeki ya berarti Rabbana atina fid dunya hasanah, Rabbana atina fid dunya hasanah, Rabbana atina fid dunya hasanah, Rabbana atina fid dunya hasanah. Kayak ditutup wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kan donga sing mari Quran to ya. Donga sing gawe menungso karo donga sing gawe Gusti Allah mandi ndi kira-kira? Nah, mandi sing gawe Gusti Allah. Makanya iso kowe wiridan iku wiridan sing gawe urip. Nah, paham ya? Iku ilmu meneh. Alim, Allah Maha mengetahui, Maha ngudane. Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi ay ya'tiyakumut tabutu fihi sakinatum mir rabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhul malaikah inna fi dzalika laayatan lakum in kuntum mu'minin. Lan ngendika Nabi Samuel maring kaum kabeh, setuhune pertandane yen Talut iku dadi ratu iku bakal teka ing sira kabeh apa pati, apa peti, tabut niku peti. Peti sing ning jero peti niki mau ana pira-pira gambare rupane para anbiya. Ada juga yang mengartikan peti iki mau isine kitab Taurat. Ning kono pira-pira gambare rupane anbiya ing dalam wujude peti iku dadi ngenengake atinira. Iso sakinah, iso nenangke ati ira kang saking Pangeran ira kabeh. Lan malih ing jerone peti iki mau tinggalane Nabi Musa lan Nabi Harun. Ya ana terompahe, ana tekene Nabi Musa, ana serbane Nabi Harun. Hale digawa tekone peti karo malaikat, setuhune mengkono-kono iki mau peti iku yekti dadi tandha-tandha keduwe sira kabeh ing atase tetepe kratone Talut, lamun ana sira kabeh iku padha ngimani ing Allah Subhanahu wa taala. Iki nyeritake masa lalu terkait dengan tanda-tanda Talut tadi sebagai apa? Sebagai raja, bahwa dia itu memiliki apa? Peti sing jerone iki mau tinggalane Nabi Musa. Sehingga nek ana tongkat sing ana ning Turki niku nggih, Museum Topkapi. Ditulisi itu. Aso Musa, tekene Nabi Musa. Itu apa tekene bener? Apakah itu memang tongkatnya Nabi Musa? Ya, wallahu alam. Jare wong kono yo percaya nek iku tekene Nabi Musa. Lah, nek cara teng iki niku mbiyen pernah digawa karo Tolut. Nah, sekarang wallahu alam. Inilah yang membedakan antara mukjizatnya Nabi Muhammad dan mukjizatnya para nabi-nabi terdahulu. Kalau mukjizatnya Nabi Muhammad rupa Al-Quran sampai sekarang masih kita baca, masih bisa diverifikasi, ya, masih ada buktinya otentisitas dan orisinilitasnya. Tapi nak mukjizat-mukjizat Nabi terdahulu mung cerita ngeten iki. Yen Nabi Musa duwe tongkat, tongkate disabetke ning laut iso dadi daratan. Iku nak cara saiki ya ditongkate Nabi kepruke iso langsung ngecor ya. Tol. Nah, infrastruktur. Tutuke meneh iso dadi segara meneh. Ning niku cerita, sakniki teng pundi tongkate? Misale ana tongkate, apakah tongkate iki mau iso dikeprukke? Kan mboten saged. Krana sing iso ngeprukke ki mau, sing iso ndadekke krana wonge. Bukan krana tongkate, krana sing ngeprukke ki mau nabi, kekasih Gusti Allah. Diperintahno Gusti Allah. Padha-padha tongkate sing nyekel awakmu karo sing nyekel Nabi Musa niku beda efeke. Kan ngoten kira. Awakmu yo ndek tongkat 15 cm. Iya, Bu. Sabetke tonggomu muring-muring lan. Makanya donga barang niku mandi karo ora sesuai karo sing maca. Sing maca wali, Bismillahirrahmanirrahim. Kabul. Nah, ndonga wong biasa kakean dosa, Rabbana, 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 Allahumma Rabbana. Ngecret ngantek mencret ya ora mandi. Pak Yai niki nembe jauh niki, tolong didongani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hawalaina wala alaina. Mandek trek. Oh, dongane apa? Allahumma hawalaina wala alaina. Ya Allah, turunkan hujan itu di sekeliling kami, kanan kiri kami, dekat sekitar kami, jangan pada kami. Iki sing donga wali mandi. Nah, wong kakean dosa. Monggo para rawuh, niki pengajian dereng rampung, niki malah mulai hujan. Nembe drimis, monggo maos Fatihah sepindah, mugi-mugi Jawa mandek nggih. Nggih, Al-Fatihah. Pas tekan waladhdallin malah wah bledek nyamber-nyamber. Udan terus sampai banjir, motor do kenter kabeh. Lha iki kan soalé napa? Donga niku sesuai karo sing maca, mboten sesuai dongane mboten. Nah, kayak ijazah niku ning Facebook berseliweran to niku. Ijazah wali sapa, ijazah wali sapa. Niku mbok lakoni kadang-kadang iki yo nek Gusti Allah ngersake yo saged mandi, nek Gusti Allah mboten ngersake dereng mandi. Karena sing ndadekke mandi kalih mboten niku Gusti Allah, ora dikire. Ana wong sing dongane nggo basa Jawa, Allahumma kitra kitri, sugih beras sugih pari. Lho ngono kuwi mandi, dongane Mbah Dalhar ya. Allahumma ketekar ngarep omah jenengane latar, sikil pitik jenengane cakar. Nah. Masjid cilik jenengane langgar. Pokoke sing ar-ar kabeh. Allahumma ya Kudus, kirimkanlah aku kertas yang halus-halus, kertas merah yang halus-halus. Allahumma ya Mukhtar, kirimkanlah aku duit ya sak miliar. Enak ar-ar, usus. Iki ning daerah tertentu niku gawe wiridan. Ya Robbana ya Kudus sahillana bil fulus. Kertas merah yang halus-halus bibarkati Habib Idrus. Us kabeh. Nah iku nek pengin gawe miliar. Ya Robbana ya Mukhtar sahillana sak miliar. Nah. Tahu tak posting Facebook. Jadi ana jamaah kelompok pengajian niku wiridane ngoten niku. Ya Robbana ya Kudus sahillana bil fulus, kertas merah yang halus-halus. Ah niki wau nyeritake tabut napa? Peti yang di dalamnya ada sakinatu mir rabbikum. Ada juga yang mengatakan di dalamnya ada kitab Tauratnya, ada juga yang mengatakan di dalamnya ada gambarnya para nabi, rupa-rupane para nabi. Iki nek ditakoni terus malah lho jaman riyin berarti lak pun nonton afdruk, pun nonton foto, ya wallahu alam. Wa baqiyatu mimma taraka al Musa. Ana tinggalan-tinggalane Nabi Musa, Nabi Harun. Nah, klambi sing dienggo sapa? Nabi Musa. Nabi Musa ini kan sing diobongi Nabi sinten? Nabi Ibrahim ya, Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku diobong niku mboten Mboten kobong. Niku klambine niku saking Nabi zaman riyen niku. Niku yen tau diceritano Mbah Soleh Darat niku. Sapa Nabi sapa lali aku. Dadi Warisan. Nggih niku sangka nganu Soko. Pusaka kayane. Jadi tapi nek ana wong malah ngene. Kenapa kok Nabi Ibrahim itu tidak terbakar? Karena Nabi Ibrahim itu memiliki zat yang menjadikan dia tidak terbakar. Nah, pakaiannya itu anti anti api. Kan ono pakaian anti api. Wong sing ora percaya karo mukjizat kan ono-ono wae. Kenapa Nabi Musa itu bisa lewat ke laut, ke lautan? Karena ketika lewat itu airnya sedang naik, sehingga itu mau daratan. Ya, wong nek ora percaya mukjizat niku ingin, nah, diilmiahkan, diilmiahkan. Kita mengatakan mukjizat itu karena kita belum sampai otak kita. Nah, itu bagi wong sing ora percaya. Padahal mukjizat itu artinya ijaz. Ijaz itu melemahkan. Allah memberikan mukjizat itu dalam rangka melemahkan musuh-musuhnya Allah ben dheke iso ngakoni nek iki betul-betul utusannya Allah. Lho ceritane. Sebab apa kok Nabi Musa dikai ilmu tentang sing iso ngalahke sihir? Soalnya zaman semono niku sing tren niku sihir. Toh, Fir'aun dan kawan-kawan niku duwe tim sihir. Ulo, ulone cilik-cilik akeh. Nah, tongkate Nabi Musa iso berubah dadi ulo, nyaploki ula-ula sing cilik. Nah, ngoten. Kenapa kok Nabi Isa dikai mukjizat iso nambani wong? Ana wong lara klip apa lara belang asli, mripate wuta asli. Nah, terus apa neh? Iso nguripke wong mati. Nah, karena ketika itu sing tren ilmu kedokteran. Iku Masya Allah Nabi Musa niku. Wong ireng belang ya, disusap wonten mawon langsung iso bright, white and glow. Wah. Iki apa meneh Nabi Musa kok ijeh, Nabi Isa ijeh urip. Wah, buka klinik kok laris. Masya Allah. Dadi belang asli niku les ngono langsung celing. Nah, niku ngilmune Nabi Isa. Lah sing heran niku kula niku iso nguripke wong mati. Ana ora ilmu kedokteran bagaimana menghidupkan orang ribuan tahun sudah mati. Nah niku mboten saged nah ora apa Gusti Allah sing saged. Isine mukjizat. Falamma fasala Talutu bil junudi qala innallaha mubtaliikum bin nahar faman syariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man tarafa ghurfatan biyadihi fasharibu minhu illa qalilan minhum falamma jawazahu huwa walladhina amanu ma'ahu qalu la taqata lana al-yawma bijaluta wa junudihi qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqullahi kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan bi'idznillah wallahu ma'as sabirin. Monggo tatkalane metu Raja Jalut sartane bolone kabeh saking negara Baitul Maqdis, hal iku wektune nuju panas banget. Lan padha kurangan banyu. Panas, banyune ora ana. Nuli nyuwun banyu. Ngendika Raja Talut, satemene Allah iku nyoba ing sira kabeh bakale ana bengawan supaya ketingal nyata wong kang ahli taat lan ahli maksiat. Ki ora ana banyu, butuh banyu, dingendikake karo rajane monggo bakale Gusti Allah nguji awakmu. Engko ana ketok bengawan, ada sungai. Nanti biar terlihat siapa yang ahli taat dan ahli yang maksiat. Monggo sapa wonge ngombe saka banyune bengawan iku, monggo iku wong dudu saking ahli agamaku. Dan ya iku ora ahli taat maring ingsun. Tapi sapa wonge ora ngicipi ing banyune bengawan iku, mongko iku wong klebu agamaku. Anging wong kang ngicipi isih klebu kancaku. Iku wong kang nyawuk tangane kelawan cukup sak hurfah ora grangsangan amrih luwih-luwihan, basa wis tutup nang bengawane, mongko padha ngokop kaum kabeh tanpa nyiduk. Anging sithik kang ora ngokop. Dadi padha nyiduk sak hurfah saking kaum kabeh mau, Ana 313 kaum. Sak ghurfah mau cukup awake lan tunggangane. Mongko tatkalane wis ngliwati ing bengawan mau, mongko dadi keri ora melu Talut wong kang ngokop bengawan mau, dene kang nyiduk sak ghurfah rupane wong mukmin kumpul maring Raja Talut. Suarane wong kang padha ngokop, boten kiyat kawula sedaya dinten iki merangi Raja Jalut sakbolone. Mongko ngucap mukmin kang wis ngyakinake yen awake bakal ketemu Allah kelawan den ba'ats, pangucape pirang-pirang kanca sithik ngalahake kanca kang akeh kelawan iradai Allah, utawi Allah iku nulungi maring wong kang padha sabar kabeh. Iki pasukane pas arep nglawan sapa? Jalut. Niki wau do ngelak. Mereka haus di padang pasir, panas, tidak ada air. Ada ujian dari Allah, di situ ada sungai. Siapa ya? Faman syariba minhu falaysa minni, siapa yang minum dengan geragas, dia tidak termasuk anggotaku. Wa man lam yathu fa innahu minni. Tapi siapa yang tidak mengicipi, tidak merasakan, ora usah nyawik-nyawik, maka dia termasuk anggotaku. Nah, akhirnya malah wakeh sing ngombe apa? Fasyaribu minhu illa, mayoritas do ngombe kecuali sedikit tok. Akhirnya tenan mereka, la taqata lana al-yaum bi Jalut wa junudi, kami tidak punya kekuatan untuk melawan Jalut ketika itu. Nah, tapi sing sithik ki mau, sing ora ngombe, dia tetap semangat. Kenapa? Karena mereka yakin akan bertemu dengan Allah, sehingga mereka punya keyakinan kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biidznillah. Berapa banyak kelompok yang sedikit bisa mengalahkan kelompok yang banyak dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Allah bersama orang-orang yang sabar. Iki meh padha kaya ceritane perang Badar gitu. Perang Badar niku kelompok Kanjeng Nabi berapa orang? 1000 ngelawan wong 10.000. Dan iki pasukan yang sedikit itu bisa mengalahkan pasukan yang banyak. Biidznillah, dengan kuasaan Allah. Kula wingi maos teng kitab Tanqihul Qaul Mbah Imam Nawawi Al-Bantani tentang sebuah hadis bahwa tanda-tanda, salah satu tanda-tandanya orang mukmin itu serbanan. Nah, jare serban itu bagian dari tetengeri malaikat. Teng mriku dikisahkan pas perang Badar gitu, sing do nggawa serban ya, sing nggawa serban diklewirke niku semesti ora wong, tapi malaikat. Jadi kok ana nggo serbanan karo mateni wong kafir, nah iku malaikat. Niku keterangan teng kitab Tanqihul Qaul. Sehingga akhirnya peperangan dimenangkan oleh kelompok muslim yang sedikit tadi. Ini menjadi motivasi kita bersama. Kelompokmu kecil itu tidak berarti kalah. Jamaahmu sithik itu berarti tidak mesti njur harus tenggelam. Justru kelompok yang kecil bisa dibina solid, justru ini yang terorganisir yang bagus. Biasanya nak sithik malah solid. Tapi nak akeh kakean wong angel kandhanane. Angel tuturane. Soalnya kakean anggota. Tapi nak sithik kolil, oh iki justru malah nak diorganisir dengan baik bisa mengalahkan kelompok yang besar. Tapi sekali lagi yang terpenting adalah al-haqqu bila nidham, al-haqqu bin nidham yaghlibul batil bila nidham. Kebenaran itu yang diorganisir bisa mengalahkan kebatilan yang tidak terorganisir. Tapi kebatilan yang terorganisir itu bisa mengalahkan kebenaran yang tidak terorganisir. Makanya organisasi itu ya penting. Oh, ono ketuane, ono wakile, ono bendaharane, ono sekretarise, ono anggotane, itu penting. Anggota niku ya penting. Apa artinya ketua ora ono anggotane? Ngaji ini iki ya penting kabeh. Ya ono sing ngaji, ono sing ngrungokke. Ngaji dhewe melang-melung jenenge ora mulang, tapi deres. Ya. Tapi nek saniki, zaman saniki, ngajine jamaah niku ora teko ning hadir kabeh. Jamaah jamaah onlineyah, ya. Jamaah Facebookiyah maupun jamaah napa, Zoomiyah atau jamaah Instagramiyah atau jamaah apa, kathah pokoke intine online. Tapi semuanya itu penting. Jamaah penting, ketuane penting, sing ngaji yo penting, penting kabeh. Niku kersane saged napa, tetep eksis. Wow. Ini sebagai motivasi kita ya. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsira. Banyak kelompok yang kecil justru bisa mengalahkan kelompok yang besar. Walamma barazu li Jaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Nah, gitu sing biasa kita baca ya. Rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Lan tatkalane wis ngedeng dohir ketok kaum Talut sartane rajane Talut krana bakal merangi Raja Jalut, lan bolone hale wis padha baris-baris, mongko padha ndonga kaum Talut kabeh kang mukmin, "Ya Rob, mugi ngesokake Tuan ing manah kula sedaya ing sabar." Ya Allah, berikan kesabaran kepada hati kami, ya Allah. Semoga Engkau berikan kesabaran, disokke sabar ning atine kula. Lan mugi nulungi Tuan ing kula sedaya rika sedayanipun kaum kafir. Ya Allah, wa tsabbit aqdamana, dan tetapkan delamaan kami dan tolonglah kami, ya Allah, bisa mengalahkan orang-orang kafir. Mongko dadi menang iku kaum Talut ngalahake kaum Jalut wong kafir. Lan den pateni Raja Jalut maring Nabi Dawud. Iku wektu Nabi Dawud dadi bolone Raja Talut. Monggo nuli paring Allah ing Nabi Dawud keraton Bani Israel lan pinaringan hikmah kenabian. Nah, niki saged damel napa? Damel ndonga. Iki tibake dongane kelompoke sinten wau? Raja Talut sing terpepet, wonge sithik pengin ngadepi wong akeh ora kodak. Jenengan nanti masalah ketoke kemampuanmu ora pateo, tapi masalah kok ya gede men, katakan pada masalah, "Wahai masalah, aku punya Allah. Kalau kamu besar, Allah Maha Besar." Sambil berdoa, "Rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin." Fahazamuhum biidnillahi wa qatala Dawudu Jaluta wa atahu Allahul mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu walakinnallaha dzu fadlin 'alal 'alamin. Mongko ngalahake mukmin kaum Talut ing kafir kaum Jalut ya. Wong iman, wong mukmin mau akhire do ngalahke wong kafir lan mateni Nabi Daud ing Raja Jalut, lan paring Allah ing Nabi Daud ing keraton lan keparingan hikmah kenabian, tegese nurun nubuwah ya. Sawise wafate Nabi Samuel lan saksedone Raja Talut, nuli muruhi Allah ing Nabi Daud den wuruki saking barang kang sing dikersake kaya penggawean kelambine rajut wesi, carane gawe kelambi wesi ya. Nabi Daud itu ngerti carane caturane manuk ya. Nabi Daud itu nak karo manuk iso omong-omongan, termasuk Nabi Daud itu suarane sae iku, sing suaramu pengen apik ya hadroh niku Nabi Daud. Arep qiraat arifan, arep lomba, nah, hadrohe Nabi Daud suarane apik. Nabi Daud niku nak maca kitab suci niku. Manuk-manuk sing do berterbangan iku langsung do mandek kabeh. Mandek grek ngrungokke saking suarane apik. Ira padha awakmu. Awakmu adzan ini malah diguyu karo manuk dan. Kwek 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 kwek. Allahu akbar, Allahu akbar. Suara adzane cempreng. Adzane model adzan apa? Adzan wong desa. Adzane sing apik dilakuke. Adzan kok mau cenceng. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya wong nesu. Asyhadu la ilaha illallah. Ana ora model ngono? Ana, nggonmu ngono. Oh ya wis. Adzane dilakuke, adzan ora dilakuke kaya wong nesu ta. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Darani arep perang apa. Dan iki Nabi Dawud iso omong-omongan karo manuk, ya ta? Lamun ora nolak Allah maring setengah menungso, mengko yekti rusak bumi kabeh kelawan sebab oleh nglakoni sebab oleh ngalahake musyrik ing mukmin lan rusak wong mukmin kabeh lan masjid-masjid. Jadi kalau Allah tidak menolong, ya, kalau ولولا دفع الله, kalau Allah tidak menolak mereka, Allah tidak menolong orang-orang mukmin, wah، لفسدت الأرض, maka rusaklah bumi ini. Tetapi ini Allah iku kagungan fadl ing atase wong saalam kabeh, monggo dadi ketolak setengah menungso maring setengah menungso kang liya. Iki jenengan kudu yakin Gusti Allah nak nulungi niku dalane werna-werna. Jenengan jangan pesimis, jangan berpikiran kabeh iku kudu menungso. Allah iku berperan. Allah itu ada. Allah itu yang menggerakkan, Allah yang mengatur. Ya aja sok senane. Oh, ini kita kalau nggak gerak apa mana mungkin. Lho, iki berarti kowe ora percaya karo Gusti Allah. Gusti Allah arep ngeki dalan, Gusti Allah arep ngeki pitulung, Gusti Allah arep bales, iku werna-werna carane. Nah, ini kita bisa melihat sejarah masa lalu. تلك آيات الله, itulah ya cerita iki mau, Tolut, tabut, ceritane kaum kang urip bakdane wis mati, iku kabeh tanda-tanda kebesaran Allah. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق, sing critakake ingsun maring sira Muhammad kanthi bener بالحق وإنك لمن المرسلين, setuhune awakmu iku termasuk wong-wong sing diutus maring Gusti Allah. Alhamdulillah, niki masuk juz 3 تلك الرسل فضلنا بعضهم، والله أعلم بالصواب. Bismillahirrahmanirrahim. Terakhir niki kita waoske kitab Mbah Soleh Darat terkait dengan bulan Rajab. Niki krana jek bulan Rajab sik tanggal 9 ya. Mangke enjing niku Rejeb tanggal 10. Nah, niki tak elingke Mbah Soleh Darat terkait dengan bulan Rajab apa wae sing perlu dilakoni. Bismillahirrahmanirrahim. Sapa wonge, قال صلى الله عليه وسلم, sapa wonge ngucap ing dalam sasi Rajab 10 kang awal, ngucap سبحان الحي القيوم ping 100 ya, dina iki isih nyandak سبحان الحي، سبحان الحي القيوم ping 100 ing dalam saben-saben dina 10 kedua mulai sesuk Senin, سبحان الله الأحد الصمد ping 100 sedina. Terus 10 yang ketiga سبحان الرؤوف ping 100. Monggo sapa wonge ngucap ngono iki mau, mongko ora ana makhluk ingkang bisa nyifati ganjarane wong iku, maka pahalanya luar biasa. Ana dene Rajab iku sasine Allah, Sya'ban iku sasi ingsun, Ramadan iku sasine umat ingsun. Sapa wonge poso sedina ing dalem wulan Rajab arah ngestokake ing Allah lan amrih keridhone Allah, bloko ora gharat suwi-suwi, mongko wajib entuk ridhone Allah kang aku. Den gungake ana ing surga Firdaus kang luhur. Sapa wonge poso 2 dina wulan Rajab, mongko pinaringan ganjaran tikel-tikel loro. Sapa wonge poso 3 dina, dadekake Allah ing antarane wong iku lan antarane neraka aling-aling lakon setahun. Sapa wonge poso 4 dina, mongko pinaringan selamat saking bilahi lan junun edan. Judam lepra, baros belang. Selamat saking fitnah dajjal. Sapa wonge poso 5 dina, mongko selamat saking siksa kubur. Sapa wonge poso 6 dina, mongko besok saking metu saka kubure hale raine mencorong kaya tanggal 14. Sapa wonge poso 7 dina, Mongko diganjar lawang neraka 7. Mongko den kancing lawang neraka 7. Sapa wonge poso 8 dina, mongko den buka lawang surga 8. Sapa wonge poso 9 dina, mongko besok metu saking kubure ing hale undang-undang ngucap kalimah la ilaha illallah, terus mlebu maring surga. Sapa wonge poso 10 dina, mongko besok ndadekake Subhanahu wa taala sak paleme ana ing siratal mustaqim. Sapa wonge poso 11 dina, mongko ora ana ing ngungkuli besok ing dalem dina kiamat. Wis niku sak kathahe. Nah, saged do poso wulan Sa'ban niku nasing tanggal 10 Gusti Allah niku ndadekke Nur Muhammad. Nure Nabi Muhammad riyen dilebetke teng ibune niku tanggal 11 Rejeb. Nah niku tibone engko isuk. Nah ora iso poso akeh-akeh, nek iso mangke enjing do siam ya di samping poso dina Senin ya pas ngepasi napa tanggal 11 Rejeb. Bengine malam 11 do manakipan. Wis pokoke ajarane kiai-kiai sepuh monggo diuri-uri. Terus sapa wonge ngucap ing dalem sasi Rejeb, Sa'ban, Ramadan ing antarane zuhur lan asar, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih taubata abdin dhalimin la yamliku li nafsihi dharra wa la naf'a wa la mauta wa la hayata wa la nusura. Iki biasane nang desa-desa gawe pujian ya. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi taubata abdin dhalimi la yamliku li nafsihi dharra wa la nafa wa la mauta wa la hayata wa la nusyura. Diwaca apa? Antarane zuhur lan asar. Mongko paring wahyu Allah Subhanahu wa taala maring malaikat lorone kepurih ngobong buku tulisan Allah ne wong. Tulisan-tulisan sing elek, catatan-catatan elek obong kabeh dadi sing apik. Saben-saben wengi Rajab ana dene Rajab iku sasi ingsun kawula ingsun, rahmat iku ingsun, fadhol ana iku ing kuwasa ingsun. Lan ingsun ngapura maring wong kang padha nuwun ngapura maring ingsun ing dalem iki sasi. Makanya dina iki sasi napa? Sasi Rajab ngathah-ngathahke istighfar, Wonge poso dina 17 ndi mau. Ngathah-ngathah istighfar. Hikayatun. Nah, terakhir nih. Suci wektu lewat ngalas Nabi Isa, ngliwati gunung. Nabi Isa niku nate ngliwati gunung. Gunung iki mau mencorong, terang benderang cahayane gunung iki. Terus Nabi Musa matur, "Ya Rabbi, mugi panjenengan dalem ucapaken punika gunung. Ya Allah, berikan kemampuan supaya gunung ini bisa bicara ya Allah." Iki dungane Nabi ya, cespleng. Nuli ngucap gunungmu, "Ya Ruhullah, kersane punapa jenengan?" Wahai Nabi Isa Ruhullah, jenengan mau apa? Monggo ngendika Nabi Musa, Nabi Isa, ingsun arep weruh khobar ira. Kok dadi mencorong, mongko awakmu iku iso mencorong. Hei gunung, saya itu pingin bicara sama kamu. Kok kamu ini bisa terang benderang, itu ada apa? Atur gunung, wonten mlebet kula niki wonten rajul abid. Di dalam gunung, di dalam perut saya ini ada laki-laki yang beribadah. Monggo ngendika Sayyidina Isa, "Ya Rabbi, mugi panjenengan wedalaken punika rajul abid. Ya Allah, tolong keluarkan laki-laki yang ibadah di dalam gunung ini ya Allah." Monggo ngendika Sayyidina Isa, "Ya Rabbi, mugi panjenengan wedalaken punika abid." Ini pecah, gunungnya pecah. Terus iki wong lanang metu. Rupane bagus. Rupane ganteng, nulin dangu Sayyidina Isa, "Ya Syekh, tutur sira maring ingsun saking tuturan awak ira iku. Kok dadi kaya mengkene? Jenengan kok iso ning kene ning jero iki ngopo?" Monggo matur wong lanang ganteng iki mau, "Ya Isa, kula niki kaume Nabi Musa. Saya ini kaumnya Nabi Musa alaihissalatu wassalam. Kula maring Allah Subhanahu wa taala diparingi panjang umur. Kula supados menangi zamane Nabi Muhammad. Jadi dia ini selalu meminta, "Ya Allah, panjangkan umurku supaya saya ini bisa menangi zamane Nabi Muhammad SAW, supados dados umati Nabi Muhammad. Saniki kula sampun angsal 600 tahun ngibadah dumateng Allah Rabbul Alamin." Jadi ning jero weteng apa gunung niku wau ngibadah wis pira? 600 tahun. Terus monggo nuli Nabi Isa ngendikon, "Ya Rabbi, punapa wonten tiyang ingkang wonten ngluhuri bumi ngungkuli tiyang menika? Apakah ada orang yang di atas bumi ini melebihi kehebatan orang tadi?" Monggo ngendika Allah Subhanahu wa taala, "He Isa, wong kang poso Rejeb sedina saking umat Nabi Muhammad iku luwih utama ketimbang wong iki mau." Ya. Orang yang puasa satu hari bulan Rajab lebih mulia daripada umatnya napa? Nabi Musa sing ning jero gunung pirang atus tahun mau? 600 tahun. Nah, ini kita motivasi, nah iso mangke enjing nggih pas tanggal 11 Rejab. Nah, besok Senin, nah iso do poso, engko bengi do sahur sing wareg ben sesuk ora patek ngeleh. Nah, sahure mulai saiki engko sahur sahur dianggap sahur terus. Ger mangan ki sahur nganggo sesuk, sahur nganggo sesuk. Sahur iku ya bar Isya ya, bar Isya sahur. Nah, iso sahure sadurunge subuh ben ngeleh ora patek bangeti. Wallahu alam bisawab. Monggo niki diterusake kajian oleh Pak Raden Yudi Prasetyawan. Nah, niki beliau ini tadi Raden Kesultanan Goib napa Kesultanan? Kesultanan Ngaliyan Solo. Monggo Raden. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah masih diberi kesempatan kumpul lagi. Ya, lama tidak kumpul, tidak ketemu dengan jamaah Kopi Surga sekalian. Hari ini alhamdulillah bisa bertemu kembali. Alhamdulillah, amin. Di bulan yang istimewa, tadi sudah diceritakan banyak keistimewaan bulan Rajab. Dingetikaken wonten kitabipun Mbah Soleh Darat, ya. Alhamdulillah kita diingatkan bahwa besok. Nah, ini kalau lewat sehari kan luput. Alhamdulillah kok ngajine kok sedina sadurunge poso tanggal 10 Rajab kan. Nah, alhamdulillah. Ya. Maksudnya saya yang enggak ingat jadi diingatkan ini. Matur nuwun. Semoga bisa mengamalkan apa yang didhawuhi Mbah Soleh itu. Juga hal-hal lain yang tadi sudah disampaikan. Menarik ini, nah kemarin itu didhawuhi apa? Jadi narasumber tapi nggak ngerti mau apa yang mau dibaca dan kemudian dadaan begitu. Waduh, nah ini ya. Nah kok kebetulan ada kiriman buku dari teman-teman Garda Mangkunegaran di Jakarta. Nah, bukunya ini kemarin sudah tak tunjukkan di grup gitu kan. Nah, kira-kira wah ini aja ini saya sebelah belum katam, belum tamat bacanya. Tapi kira-kira apa banyak hal yang sudah saya baca, terutama ketokohan ya, saya bahasnya nanti ketokohan. Kalau ajarannya ajaran martabat 7 dan torekot Satariyah, wah ini bagiannya Gustianto. Nah, nanti Mas Gustianto. Ya. Wah, itu. Saya tidak kompeten di masalah ajarannya, nanti kesejarahannya saja yang benar. Tapi sebelum ke sini, saya tarik tadi yang menyambung mencari benang merah antara tadi ayat yang dibaca tadi, masih Al-Baqarah ya? Atau apa ya? Al-Baqarah ya, ayat berapa saya lupa, tapi intinya tentang Raja Tolut ya, Raja Tolut, kemudian ada Nabi Samuel. Jadi ketika Raja Tolut itu berkuasa, ada seorang nabi, Nabi Samuel. Nah, tentunya nabi ini menjadi penasihat bagi raja. Nah, ini konsep ini terus diadopsi atau terus ada antara seorang penasihat kerajaan, seorang ulama dan sultan. Nah, kemudian nanti regenerasinya atau suksesinya itu Raja Tolut digantikan oleh Raja Dawud yang sekaligus nabi. Nah, ini istimewanya di situ. Sultanun Aulia. Jadi antara fungsi kekhalifahan, Fungsi eksekutif itu kemudian bergabung dengan fungsi yudikatif maupun fungsi legislatif. Jadi ada di diri Nabi Dawud ketika setelah Tolut memenangkan pertempuran merebut tanah Israel ya, tanah yang dijanjikan oleh Tuhan yang dulunya dikuasai oleh Jalut yang katanya paling besar, kemudian dikalahkan oleh Nabi Daud yang berperang itu. Tapi ternyata saat pertempuran itu raja yang berkuasa adalah Talut dan nabinya sudah ada Nabi Samuel. Terus kemudian diceritakan tadi Talut bahwa kepemimpinan Talut, Raja Talut itu bukan berasal dari trah ningrat, kemudian bukan dari orang kaya, tapi orang biasa yang kemudian kewahyon. Nah, konsep kewahyon itu ternyata juga sudah ada. Ketiban pulung atau tadi pulung tadi kalau di Jawa pulung kewahyon itu sudah ada sejak zaman para nabi itu. Dengan apa buktinya? Tabut Tuhan. Kalau kita bicara itu di Alkitab sangat banyak mengenai kisah tentang tabut Tuhan ini. Bahkan sampai sekarang itu masih udrek dicari itu tabut Tuhan. Karena mereka berkeyakinan bahwa sopo sing duwe tabut Tuhan itu bakal menguasai dunia, menjadi raja dunia. Maka tabut Tuhan itu kemudian yang nantinya turun temurun dari Daud ke Sulaiman itu terakhir kali diketahui di Sulaiman ditaruh di kuil Sulaiman itu kemudian tidak diketemukan lagi. Nah ini dari nasi, dari para ahli ini semua mencari sampai detik ini setahu saya. Mungkin pemerintahan di mana yang menyimpan itu ya diam aja. Jadi dia menjadi penguasa dunia bisa diem saja, gitu. Yang punya itu ya diem saja menjadi hebat di dunia. Jadi konsep-konsep ini yang konsep non logika, nggak bisa di logika ya. Tapi ternyata ada. Karena itu sebagai salah satu legitimasi dari Allah ketika memberikan kekuasaan. Walaupun Allah bilang, ya kalau sopo sing anu diangkat dadi raja ki sak karepku, kuasanya Allah untuk memilih siapa yang berhak mendapatkan kerajaan atau diangkat menjadi raja. Konsep ini kemudian ternyata di Jawa juga dikenal dan sangat-sangat diugemi. Konsep wahyu keprabon, wahyu kepemimpinan itu atau pulung itu selalu diugemi sama orang Jawa. Dan salah satu buktinya juga, salah satu tadi mempusakai sesuatu itu juga bagian dari konsep kepemimpinan Jawa. Misalnya kalau di Mataram, di keraton yang Kasultanan Jogja itu ada keris Joko Piturun gitu ya misalnya. Nah, itu adalah lambang bagi siapa nanti yang kemudian akan menjadi raja. Kalau sudah menjadi raja, dia akan memegang keris Kiai Kopek, ini, keris Kanjeng Kiai Kopek. Nah, ini konsep ini ternyata mempusakai sesuatu ini bukan konsep yang non Al-Quran atau non Islami. Kalau tadi dibaca ada ya, walaupun kemudian kalau kita bicara tentang apa itu syirik, apa itu ya itu di ranah yang lain. Tapi saya bilang konsep itu ada mengalir di Jawa. Seperti selain itu tombak Kiai Baret misalnya untuk Mataram. Nah, siapa yang memegang itu akan menjadi penguasa Mataram. Ya, sama dengan tadi. Siapa yang mewarisi baju dari Nabi Ibrahim mewarisi dari Nabi sebelumnya yang bisa anti api. Konsep itu Kotang Ontokusumo Sunan Kalijogo. Ya, itu Kotang Ontokusumo itu yang dimiliki Sunan Kalijogo katanya itu apa juga salah satu apa nih ya, jubahnya Nabi ya, bukan jubah apa namanya kayak rompi ya. Kotang Ontokusumo itu bentuk kayak rompi. Nah, itu dan beberapa orang jadi Ontokusumo itu tidak satu saja, ternyata beberapa orang yang kebetulan cerita sama saya, kebetulan pernah mendapatkan itu dan bukan nyari-nyari memang pernah mendapatkan itu dan kemudian diserahkan kepada orang yang lebih berwenang itu mungkin ada bentuknya seperti ini, saya pernah mendapatkan cerita-cerita itu. Nah, cerita rodok goyeb tadi disinggung dari kerjaan goyeb mana ya. Banyak hal-hal yang di luar logika sebetulnya yang membuat saya terus ngaji, terus berusaha mencari pengetahuan tentang benang merah antara hal-hal yang tidak logis dengan logis itu menjadi sangat menarik. Karena dalam dunia nyata saya selalu berkecimpung dengan bidang yang sangat logis, sangat-sangat matematis gitu. Tapi di lain pihak saya melihat bahwa ada sesuatu yang memang di balik sesuatu yang materi ini ada sesuatu yang lain. Ya, kalau konsepnya syariat, ada tarekat, hakikat, ma'rifat, itu adalah konsep yang sudah sangat benar adanya. Dan kita tinggal sebagai penyaksi, kita bersyahadah bahwa ya itu ada. Sampai nanti saja kita penyaksian kita tentang Allah Subhanahu wa taala ini yang kemudian menjadi penyaksian akan hidup kita masing-masing. Nah, kira-kira itu tadi. Ternyata apa yang diyakini orang Jawa, apa yang dianggap orang Jawa ini ya tidak lepas dari konsep-konsep yang sudah ada di kitab suci, ada di kitab Al-Quran, di Alkitab disebutkan, mungkin di kitab-kitab lain juga disebutkan, dan itu berlangsung terus-menerus, sesuatu yang tidak lekang oleh zaman. Mungkin sudah menjadi ketetapan dari Allah Subhanahu wa taala, memang begitu memang. Nah, pada pagi hari ini saya membawa sebuah buku yang tadi saya ceritakan, saya juga belum khatam, belum selesai membacanya. Judulnya Sufisme Jawa. Nah, ini Sufisme Jawa. Ajaran Martabat Agung Sufi Agung Mangkunegaran, beliau Kiai Muhammad Santri atau biasa dikenal dengan Eyang Santri. Mungkin belum banyak yang mendengar kisah beliau. Jadi beliau ini istimewanya adalah umurnya sangat panjang, sangat panjang. Dilahirkan tahun 1771 atau bahkan ada yang bilang 1770, dan kemudian tercatat atau diketahui meninggal pada tahun 1929. Usianya hampir 160-an, 158 atau 59 tahun. Dan kemudian apakah beliau ini tokoh real atau tokoh mitos? Kok punya umur panjangnya segitu? Beliau sebagai cucu dari Pangeran Sambernyowo atau Mangkunegoro I atau Raden Mas Said, pendiri Puro Mangkunegaran, ya. Kok sampai dengan era sebelum kemerdekaan, ya, sebelum kemerdekaan, era pergerakan nasional, ya, masih ketemu dengan HOS Cokroaminoto yang belajar ke sana, kemudian tokoh-tokoh lain termasuk Eyang Sosrokartono, Ki Ageng Suryo Mentaram, Ndoro Purbo, dan tokoh-tokoh lain pergerakan itu juga semuanya sowan dan belajar ke sana. Nah, apakah ini real? Kemudian Pak Dr. Ali Abdillah ini, penulis buku ini, memang membuat suatu studi, dan beliau mendapatkan sebetulnya riwayat Kiai Santri ini baru dibuka setelah 50 tahun Indonesia merdeka, tepatnya pada tahun 95. Itu baru disampaikan kepada umum oleh ahli warisnya. Ya, saya agak heran ketika grad, beliau grad itu kalau dari keraton itu ada namanya ya kayak kekancingan lah, kekancingan. Kalau di ini semacam sertifikat itu kekancingan bahwa ini memang oh terahnya siapa begitu ada gitu kan, untuk menunjukkan asapnya. Lah ini ibu yang di Girijaya, Pondok Girijaya di Gunung Salak sana itu, Bu Hajah, siapa ini yang saya nggak lupa, Hajah Tito kalau ini, nah, itu keturunan keempat Mangkunegoro I atau Raden Mas Said, dari putra beliau, kemudian Kiai Santri, bapaknya si ibu ini, kemudian si ibu ini. Lah ini kan jaraknya luar biasa. Kalau saya hitung, kalau saya dengan Mangkunegoro I itu 9 grad, ini cuma 4 grad. Karena apa? Satu tokoh ini, Kiai Santri ini usianya panjang sekali, panjang sekali. Beliau tercatat ikut dalam perang Diponegoro, ya. Kemudian setelah perang Diponegoro itu baru beliau lari. Hampir semua pengikut Diponegoro, termasuk Kiai Umar, bapaknya Mbah Soleh Darat ini juga bagian dari Laskar Diponegaran. Itu setelah Pangeran Diponegoro tertangkap, semuanya lari atau ya kocar-kacir melarikan diri sendiri-sendiri. Yang saya telusuri sejarahnya itu termasuk Ibrahim Tunggul Wulung, gurunya Kiai Sadrah yang kemudian menjadi penginjil. Itu sebetulnya Kiai Abdullah sebetulnya. Itu Raden Tondokusumo itu pemimpin pasukan sandinya Kasunanan. Kasunanan itu keraton di Solo, ya. Yang juga menantu Mangkunegaran yang kemudian diperbantukan ke BPH Diponegoro atau Pangeran Bendoro, Pangeran Haryo Diponegoro atau Pangeran Diponegoro yang kita kenal, untuk melakukan perlawanan kepada Belanda. Jadi sebetulnya keraton-keraton itu dulu secara ini kompak. Kenapa perlawanan Diponegoro bisa begitu masif kemudian lama? Itu tidak lepas dari dukungan finansial maupun dukungan lain dari Keraton Kasunanan maupun Mangkunegaran, tapi tidak secara langsung. Secara langsungnya mereka ada pasukan yang juga ikut dengan Belanda yang berperang dengan pasukan Diponegoro itu. Cuma di dalam secara ini tanpa sepengetahuan Belanda, yang pada akhirnya Belanda nanti tahu, itu mereka mensupport perjuangan Diponegoro. Semuanya menginginkan kemerdekaan. Bahkan larinya eks pasukan Diponegoro itu tadi, termasuk Ki Ibrahim Tunggul Wulung itu adalah untuk melindungi keraton dari kemarahan Belanda. Tapi nyatanya Pakubuwono ke-6 itu kemudian ditangkap, dibuang ke Ambon dan kemudian meninggal di sana. Setelah jenazahnya dibawa pulang setelah merdeka ya, setelah merdeka baru dibawa pulang, itu diketahui bahwa di keningnya ada lubang peluru, bahwa itu sudah ditembak oleh Belanda, Pakubuwono ke-6. Nah, Kiai Santri ini beliau adalah seorang sufi atau pengamal torikot ya, pengamal torikot yang kalau dari sanatnya, kalau saya lihat kemarin saya diskusi dengan Kiai Poncojati juga, Mas Eva yang di Banyuwangi ya, ya Kiai Rahmat itu, saya juga ditanya oleh Kiai Jadul Maula Jogja ya, Mas Yudi itu torikohnya apa, apakah satoriyah saja atau satori amali. Kemudian saya cari, alhamdulillah saya dapatkan ini sanad beliau, bukan dari buku ini tapi dari sana langsung dari Pondok Girijaya, ada saudara yang di sana, ada saudara Mangkunegaran sana, kemudian mendapatkan itu, kemudian saya sampaikan ke Kiai Jadul ini anunya, alhamdulillah dapat. Dan unik sekali kalau yang dari buku ini disebutkan bahwa beliau Kiai Muhammad Santri ini belajar langsung kepada Kiai Kasan Besari Ponorogo, Tegalsari, Gebang Tinatar, Pondok Gebang Tinatar. Itu satu pondok pesantren besar di eranya di sana ya, Kiai Kasan Besari. Mungkin kebesaran Pondok Gontor ya di Ponorogo sekarang ya, ya tidak lepas dari apa yang sudah pernah dibesarkan oleh Kiai Kasan Besari, baik sepuh Kiai Kasan Besari 1 dan Kiai Kasan Besari 2. Kiai Kasan Besari ini dekat dengan keraton karena beliau kemudian dijadikan menantu oleh Pakubuwono 4 kalau nggak salah. Oh, 7, dijadikan menantu, jadi dekat dengan keraton. Jadi mungkin tadi kalau mau diadakan penelitian banyak materi untuk diteliti gitu kan, banyak materi kalau diteliti kalau di kasanah akademis ya. Misalnya yang kemarin saya sampaikan di grup itu apa terkait torikot para priayi gitu. Apakah para priayi ini kemudian menganut torikot tertentu, dan kelihatan secara genealogis kalau dibaca arahnya ke Satori tadi, walaupun tidak murni Satori. Kemarin Ibu Poncojati menyebutkan, karena beliau juga jadi abdi di Keraton Kasunanan, menyebutkan paling nggak ada 10 torikoh yang ada Zauki, ada apalagi nih saudara, Naskobandi, ada apa, ada banyak, Qadiri juga ada, semuanya hampir semua torikoh-torikoh besar itu sebetulnya ada di sana. Tapi mungkin Satoriyah pernah mengalami era keemasan di era-era itu, termasuk Diponegoro sendiri tercatat sebagai salah satu santri atau pernah berguru ke Kiai Kasan Besari. Ke atasnya link keilmuannya itu nyambung ke Pamijahan, Abdul Muhyi, Kiai Abdul Muhyi Pamijahan, dan ke atas lagi Singkil, Abdul Rauf As-Singkili, Abdul Rauf Singkili Aceh. Nanti di situ ada Din Al-Sumatrani atau siapa, banyak sekali tokoh-tokoh torikoh yang ada di situ. Nah, terkait dengan Mbah Soleh ya saya agak penasaran, karena sebetulnya dari dulu saya sampaikan saya ngaji ke Mbah Soleh itu waktu saya menelusuri jejak yang Sosro Kartono itu siapa gurunya beliau kok sehebat ini. Saya kemudian Dipertemukan dengan keluarga Mbah Soleh, dengan Mas Agus, Mas Lukman dan sebagainya. Kemudian walaupun tidak ada jawaban iki lho guru gitu, tapi setidaknya sekarang banyak teman-teman yang juga meneliti, kemudian menarik kesimpulan bahwa yang Sosro Kartono, Ibu kita Kartini itu juga belajar kepada Mbah Soleh. Nah, sekarang ada lagi, ternyata kalau ini sudah fix bahwa yang Sosro Kartono ini pernah datang ke menemui Kiai Muhammad Santri ini, pernah diajar di sana. Ki Ageng Surya Mentaram juga, dan kelihatannya dua tokoh itu waktu saya ke sini satu persatu pernah saya perkenalkan nih. Saya memperkenalkan sosok Kartono di sini, saya slide masih ingat, saya pernah memperkenalkan sosok Kartono, kemudian juga memperkenalkan Ki Ageng Surya Mentaram, ternyata ngelinknya ke sini. Dan ya tadi pertanyaannya apakah kemudian Kiai Santri punya hubungan dengan Mbah Soleh seperti apa atau pernah ketemu? Nah, ini yang belum ada data. Tapi tadi secara intuisi tadi itu kemudian membawa kepada tokoh ini, tokoh ini, tokoh ini. Tapi walaupun tidak ada kejelasan bahwa yo iki begini ya, bunyinya begitu, tapi ya harus diselami sendiri, perlu diteliti kayak gitu. Ya. Nah, ini jadi nggak kurang-kurang kalau tokoh itu di Jawa yang bisa jadi panutan, bisa jadi apa rujukan itu. Saya kira banyak sekali tokoh-tokoh yang memang perlu kita gali keilmuannya. Saya senang bisa berbagi bersama semua jamaah Kopi Soda, juga terus secara istiqomah ngaji apa yang sudah ditulis Mbah Soleh Darat. Ini ada bukunya peninggalannya juga ya. Jadi sama, nulis pakai huruf pegon tapi lebih ke nuansa tasawuf. Kalau ditelusuri keilmuannya ya buku kitab Tufah lebih mengarah ke Tufah, ke Bayan Alif, kitab Bayan Alif gitu. Karena kemudian pusaka yang dipakai oleh Mbah Kiai Santri ini, yang santri ini dan yang Sosro Kartono ini sama, pusakanya sang alif, bentuknya huruf alif gitu, ya. Tapi kalau yang Sosro Kartono itu buat pusakanya dari puasa dan megeng napas, tahan napas ketika menyulam, disulam sendiri huruf alif itu, kemudian ada cara tertentu untuk membuat itu, kemudian ditaruh itu. Misalnya kalau punyanya yang santri ini dari kayu. Tapi sama-sama mempunyai kesamaan menggunakan huruf alif sebagai pusaka. Itu. Sampai jam berapa ini? Sampun nih? Atau masih? Masih. Oh, Mas Agus. Nah, itu beberapa kisah. Nanti kalau yang tertarik, nah, silahkan baca-baca atau kita diskusi lagi. Mungkin sedikit saya tambahi. Nanti Mas Agus nambahin, Mas Agus. Monggo kesini Mas Agus, ya? Ya, monggo. Jadi riwayat singkat saja bahwa Kiai Santri ini lahir di Mangkunegaran. Beliau cucu Mangkunegoro pertama, putra dari Kanjeng Pangeran Haryo Prabu Wamijoyo. Ya, Prabu Wamijoyo itu adalah ayah dari Mangkunegoro II juga. Jadi Kiai Santri ini saudara dengan Mangkunegoro II. Uniknya di Mangkunegaran itu penerus itu tidak selalu putra atau anak langsung gitu. Nah, terbukti bahwa dari Mangkunegoro I ke II itu dari kakek ke cucu. Nah, suksesinya cenderung selalu damai, aman. Kalau di Keraton Mangkunegaran itu tidak pernah ceritanya dibunuh rajanya, enggak pernah. Tapi kalau di suksesi yang lain, di keraton yang lain, mohon maaf itu banyak kejadian, banyak kisah yang kemudian antar adik dengan kakak, antar paman dengan keponakan itu saling berebut, kemudian saling berperang ini. Kalau di Mangkunegaran sampai ke-9 itu tidak ada suksesi yang berdarah istilahnya, itu tidak ada. Dari cucu kemudian nanti ke putra, kemudian nanti ke paman, itu terjadi dan tidak ada konflik di sana. Nah, Kiai Muhammad Santri tinggal di keraton dengan gelar KPH Joyokusumo, kemudian yaitu karena beliau kemudian berusia panjang sampai pada Java Orlok pertama, Java Orlok kedua atau Perang Jawa kedua yang dimotori oleh Pangeran Diponegoro itu beliau terlibat sekali dengan Junggut Mandurojo dan sebagainya, orang-orang di keraton itu. Kemudian karena untuk keamanan keraton sendiri, kemudian beliau nyamur laku nyamur kawulo. Jadi menyamar sebagai orang biasa. Kemudian pergi berkelana, ceritanya itu hampir sama dengan Serat Centini nanti perjalanan beliau, karena beliau juga terinspirasi Serat Centini untuk melakukan perjalanan ke timur, ke Bali, kemudian ke barat, sampai akhirnya selesai di Gunung Salak dan tinggal di sana. Sampai kepada era sebelum kemerdekaan, Soekarno juga datang, kemudian di Wejang, kelihatannya mungkin inspirasinya dari beliau, karena di sini diceritakan bahwa Sumpah Pemuda pertama itu dibiayai oleh beliau, gitu. Ya, kira-kira begitu cerita saya pagi ini. Mas Agus, monggo, Mas Sucianto, untuk menambahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menambahkan dari apa yang disampaikan Pak Yudi tadi, ini hampir-hampir terjawab Pak Yudi bahwa Mbah Soleh Darat itu termasuk pengamal Satoriyah. Saya hampir berani sudah 90% Mbah Soleh Darat itu pengamal Satoriyah. Ini saya temukan di kitab Lataif Toharoh ini. Ini di bagian akhir ketika membahas rahasia toharoh dan sholat. Di akhir-akhir itu ada pembahasan bahwa Allah itu tajali di manusia itu di tiga titik. Itu yang khasanah tasawuf Jawa itu mesti ada. Baitul Makmur, Baitul Muqaddas, satu lagi Baitul Muharram. Itu di Mbah Soleh Darat disebutkan di sini. Ini sudah mendekati ke situ. Nah, dan di situ juga ada kejelasan bahwa ada alam kecil, ada alam besar. Nah, menungso kuwi alam cilik. Nah, semua yang ada di alam ana nang jerone menungso kuwi komplit. Jadi anasir alam, baik itu air, juga mungkin udara dan macam-macam. No menungso ana kabeh. Kuwi Mbah Soleh lho. Di sini sudah mulai terjawab ya. Terus ada alam besar. Itu alam ini. Itu sudah mendekati di sini terjawab. Kemudian Pak Kiai Solihin dari Banyuwangi itu ketika wawancara sama Gus Dur. Gus Dur ini buka kartu, Gus Dur buka kartu yang khalayak umum tidak diberitahu oleh Gus Dur. Lah Gus Dur itu bilang, iki Mbah Hasyim Asy'ari itu punya tarekat khusus yang tertentu, informasi ditular itu tertentu. Mbah Hasyim Asy'ari itu tarekatnya Akmaliyah atau Satoriyah. Lah anehnya dari Pak Solehin dari Gus Dur itu, Mbah Hasyim Asy'ari itu sanad gurunya Mbah Soleh. Nah, terus Pak Solehin itu punya kitab dari Gus Dur itu. Dari Gus Dur Mbah Hasyim Asy'ari itu ono kitabe yang nuansa Akmaliyah. Wong Satori Mbah Akmaliyah ora pati beda. Jadi loro atunggal ibaratnya Satori Mbah Akmaliyah itu loro ya mung siji-siji dadi loro itu mung padha gitu aja lah. Cuma nek syariat kuwi nek Satoriyah ki jek rodok diketoke syar'ine, cara-cara rodok dipoles lho, cara ora pati los tenan. Nek Akmaliyah ki enggak ada tedeng aling-aling, wis apa anane diblakake gitu Akmaliyah, kurang lebih seperti itu. Jadi itu Pak Solihin menemukan kitab dari Gus Dur, dari Mbah Hasyim Asy'ari, dan konon Mbah Hasyim Asy'ari itu berguru ke Mbah Soleh Darat terkait dengan Akmaliyah atau dengan bahasa lain Satoriyah. Saya sendiri sebenarnya juga ijek bawa kitab Pak Yudi itu dari Pak D. Usman. Pak D. Usman cucunya Mbah Soleh Darat di Banyumanik waktu itu. Saya rayu, alhamdulillah saya kewahyon bahasanya. Kewahyon untuk kitab manuskrip pegon tulisan tangan itu. Lah, kitab itu yang belum biasa dipublikasikan. Di Pak Di Pak Ikhwan belum ada kitab itu. Karena kebetulan kitab ini ora ono cover gitu loh. Tidak ada cover, tidak ada judul itu loh. Tapi kajian tasawufnya itu nuansa satoriyah. Sampai tak baca ulang-ulang ora paham-paham. Kalau kitab yang umum ini kan rodok paham. Latoif paham, Hikam paham, lumayan lah. Tapi kitab yang saya temukan dari Pak Desa itu wangel banget. Karena pembahasannya itu jero banget. Jadi saya baca ulang-ulang sampai saat Fatihah ora paham-paham. Ya sabar gitu. Nah, itu ada sekitar dua kitab sing jero banget, itu ada dua. Lah, itu ketika saya ketemu sama Pak D itu bilang iki saka Mbah Kholil. Mbah Kholil itu putranya Mbah Soleh Darat. Kurang lebih tidak mungkin ini dari sumber lain. Karena ini urutannya jelas. Dari cucu, dari anak, dari Mbah Soleh. Ini ora adoh-adoh. Dan sumbernya itu di waktu itu Pak Desa dapatnya itu di rumah Perbalan. Jadi di rumah Mbah Kholil itu di jalan Peres yang kemarin jadi apotek. Tapi kita apotek itu tutup, saya ganti liyo. Jadi di sebelah timur pasar Perbalan itu ada apotek. Nah, apotek itu dulu rumahnya Mbah Kholil. Lah, dulu zaman Mbah Kholil itu merupakan maktab untuk orang-orang mau haji itu dulu di situ. Jadi dulu karena naik kapal itu naik kapal laut itu pokoknya wong Jawa Tengah ki transitnya di Semarang. Lah, itu maktabnya di Perbalan itu. Di rumahnya Mbah Kholil yang dekat pasar. Bukan yang pondok. Kalau pondok itu fokus untuk pesantren, tapi yang di Mbah Kholil itu diperguna untuk maktab, untuk transit jamaah haji yang mau ke Mekah. Jadi ada catatan untuk di Jawa Tengah yang ngurus Mbah Kholil, putranya Mbah Soleh Darat, yang di Mekah itu yang ngurus Syekh Ibrahim, putranya Mbah Soleh Darat. Jadi kene sing nguntapke, sing ngurusi ya Mbah Kholil, sing kono sing nguntapke masne namanya Syekh Ibrahim. Itu ada catatan seperti itu. Jadi ini saya cuma nanggapi tadi, namun tampaknya maaf Mbah Soleh Darat betul-betul satoriyah diumpetno. Jadi yang muncul itu Mbah Soleh Darat itu yang nuansa Naksabandi. Di kitab Hikam sama kitab Jawahir Tauhid, Mbah Soleh Darat itu yang paling menonjol itu sing ketok Naksabandi ini. Ning Satoriyah hampir-hampir rapat. Tapi saya belakangan menemukan di sini sing nuansa Satoriyah. Lah, Satoriyah ini ternyata memang kalau sumber Satoriyah yang saya pelajari itu kalau sumbernya dari Mbah Hasan Besari atau Syekh Muhyi Pamijahan itu kajiannya dalam sekali. Ini persis dengan tasawuf Jawa yang dipelajari itu persis. Kajiannya sangat dalam seperti Mbah Ronggo Warsito. Saya punya kitab dari Mbah Ronggo Warsito yang nuansa Satoriyah. Itu ada Wirid Hidayat Jati, ada Maklumat Jati, terus ada lagi Pamoring Kawulo Gusti. Saya punya kitab tiga itu yang nuansanya tasawuf Satoriyah. Cuma Mbah Ronggo Warsito tidak nunjuk ke iki lho Satoriyah, tidak ada. Beliau kan murid dari Mbah Hasan Besari, iya jelas. Mbah Ronggo Warsito itu jelas Mbah Hasan Besari, tetapi dalam kitab-kitab tidak memakai nama nama Satoriyah. Itu saya maaf janjinya saya Satoriyah. Tapi mengkaji yang jalur ini saya jek rodok wedi. Lah wis piye? Saya ditelepon sama Pak Yai Rohmat Banyuwangi, "Mas, niki rahasia nggih, niki ampun keluar, niki bahaya. Mas Agus, nek kemarin-kemarin jenengan rujukane iki guru mursid sing urip. Nek titi wancine guru mursidmu sing nang nggone atimu." Lah, terus dibacutke, wah, iki jero banget iki. Nah, ini tasawuf Satoriyah yang ke situ. Lah, kurang lebih dulu itu Sayyidina Ali, ini yang dapat Satoriyah itu Sayyidina Ali. Ilmu ini los. Ibaratnya hadisnya hadis qudsi. Kan gitu, kajiannya terus dalam. Lah, kemudian yang diberikan oleh Abu Bakar As-Siddiq itu yang Naqsyabandi itu jek rodok dipoles. Ya, ini. Makanya Mbah Soleh Darat itu maaf tidak memakai wahdatul wujud, tidak, tetapi Mbah Soleh Darat pakai bahasa wusul. Bahasanya dipoles. Jadi ora ibaratnya ora jejer karo Gusti Allah, cuma nyambung tok bahasane. Saking hati-hati ini, saking pakai adab. Jadi kita juga pakai adab. Secara pribadi mungkin orang itu wis ngerasake kayak gitu. Proses. Kedekatan sama Allah itu sudah ngrasakake. Tapi etikane ora kena diketokke, ora kena diomong-omongke. Terus dipoles ono kitab pakai bahasa wusul gitu loh. Cuma nyambung tok gitu loh, etikanya seperti itu. Jadi men kemudian secara syariat juga tadi memang akhirnya kita merujuk Imam Ghazali sama Mbah Soleh Darat itu memang ini antara syariat sama tasawuf harus semuanya dipakai, semuanya dipakai. Kalau saya ini satoriyahnya yang lebih saya geluti itu satoriyah yang jalur Jogja, yang Imogiri Mbah Marzuki itu. Itu sudah sangat apa ya, istilahnya satoriyah yang syar'i banget. Satoriyah syar'i. Jadi dikiri ya mung la ilaha illallah tok, ora ono martabat tujuh yang jalur Imogiri itu. Saya tanya lagi Mbah Yai, nyuwun tambahanipun Yai, wiridan sak nduri niku napa? Ya wis kuwi tok. Betul-betul cuma la ilaha illallah tok itu. Ping 100 habis maghrib, bakdo subuh ping 100 tok kuwi. Wis kuwi tok. Terus liyane suluke omahe dhewe. Wis bimbingannya nanti melalui jarak jauh. Itu yang sifatnya Satoriyah jalur Jogja Imogiri Mbah Marzuki itu betul-betul ini menyelamatkan syariat nih loh. Tapi kalau kita belajar Satoriyah yang jalur Mbah Hasan Besari sama Mbah Muhyi, lah itu rodok wedi itu loh. Karena kita belum siap, ya pelan-pelan itu. Jadi terus terang saya sama Pak Yudi yo meneng-meneng iki sinau rono. Tapi ya rada alon-alon, ngepaske karo kesiapan kita. Jadi itu kurang lebih kalau kita maaf Mbah Soleh Darat itu satorio torekoe apa? Kurang lebih Mbah Soleh Darat torekoe pirang-pirang. Ono kurang kurang luwih ya. Mbah Soleh Darat ya ono Satoriyah, ada Naksabandiyah, ada Sadaliyah. Kemungkinan ada tiga atau kalau perlu ada Qadiriyah. Nah ini memang lazim ulama-ulama waktu itu sengaja torekohnya tidak satu karena kuat kuat kanggonan. Kalau kita kita ini siji we ora diopeni. Demikian tambahan saya, mohon maaf kalau ada kekurangan. Sekedar ini hanya meramaikan suasana ya. Jadi kalau saya sebenarnya ya nggak ahli. Pak Yudi itu ahlinya. Nah, tapi nek saya didapuk karo kanca ngene iki rak mungkin menghindar toh. Mosok Mas Agus tolong ditambahi. Maaf, saya nggak siap. Oh, ya lucu loh. Ya yes, pokoknya siap gitu loh. Pokoknya ben suasananya regeng gitu. Demikian terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wajirna min khizyi dunya adzabil akhirah. Allahumma sholli ridha qabla jan wasakhatika wa Allahumma tasulit alaina bidunubina malaikum. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al khairan mimma kutub afwan muslimin raditu bil ruba wa bil salamitina wa bi muhammadin nabiyya rasulullah. Allahumma ighfir lana wa li walidayna wa shaykhina wa li dawil huquqi wajibat alaina. Wassalamu ala walhamdulillahirabbil alamin. Demikian doa yang saya baca ini doa Satoriyah nggih. Terus sedikit sinyal siapakah guru Satoriyah Mbah Soleh Darat? Insyaallah Kiai As'ari Kaliwungu. Nah, karena nggih. Nggih. Karena Kiai As'ari Kaliwungu ini merupakan mursyid Satoriyah era Mataram. Dan memang tercatat Mbah Soleh Darat itu muridnya Kiai As'ari. Jadi logikanya memang masuk kalau Mbah Soleh Darat dalam Satoriyah itu bergurunya kepada Kiai As'ari Kaliwungu. Nah, itu masih terah dari Mataram. Nah, demikian terima kasih. Saya dari tadi sebenarnya mau ngangkat juga Mbah Yai Guru Kaliwungu, karena di sini ada. Di sini kalau beliau tercatat artinya sebagai mursyid di sanatnya itu dicatat. Kalau Mbah Soleh mungkin memang beliau tidak pengamal tapi tidak diangkat sebagai mursyid yang khusus gitu kan. Tapi ya beliau memang seorang pengamal satori. Kalau memang gurunya dari Mbah Yai As'ari Kaliwungu, Mbah Yai Guru kalau di sana terkenalnya di Kaliwungu. Ya. Nah ini sudah hidangan sudah datang ya, sudah siap. Ya. Berkah semua, semoga diberi kesehatan ya. Para santri diparingi apa ilmu yang barokah, bisa sinau dengan tekun, dengan baik, mengamalkan apa yang sudah didawuhi oleh yai dengan baik ya, bisa diamalkan di masyarakat dengan kebaikan. Dan Yai In'am ini saya salut selalu merawat apa, merawat persatuan dan kesatuan ya. Ini bukan kemudian menjadi corong pemerintah, bukan seperti itu. Tapi memang situasi saat ini kita membutuhkan kedamaian, kesejukan, terutama yang disampaikan oleh seorang kiai. Karena kiai ini sangat ucapannya, dawuhnya itu selalu dipatuhi oleh para santri ya. Apalagi santri yang di pondoknya masing-masing pasti sangat. Saya berharap apa teman-teman santri di sini benar-benar bisa mematuhi dawuh Yai In'am untuk merawat kebinekaan tadi, PBNU tadi, merawat Pancasila, Bhinneka, NKRI dan Undang-Undang Dasar 45. Pun nek perkara bernegara kita sudah dinas sama atau sudah dipastikan oleh para pendahulu termasuk Mbah Yai Azhari ya, itu untuk ya NKRI saja, tidak ada negara lain yang perlu kita dirikan ya, tidak ada negara yang perlu kita usung kembali ya. Apa yang sudah ada ini kemudian kita rawat bersama, kita majukan bersama. Semoga semangat persatuan yang terus dirawat oleh Yai In'am ini juga sama oleh panjenengan semua juga dirawat semangatnya. Ye, semua NKRI semakin aman, tentram, baldatun, thayyibatun, wa ghafurur rahim. Amin. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.